Lho kok sampun? Setunggal malih. Sampean setunggal malih kok tak ngrungokno kok enak. Sallallahu ala nabiyya Muhammad. Sallallahu ala nabiyya Muhammad. Engul fi yaumil qiyamah. Sallallahu ala nabiyya Muhammad. Sallallahu ala nabiyya Muhammad. Safi'ul khalq fi yaumil qiyamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai, Parekbek, nggih. Parekbek, Lakbok, Ciamis, Jawa Barat, Indonesia, dunia. Yang ingkang kawula hormati para sepuh, ini sepuh, Parekbek, Pak Camat, Pak Lurah, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Ibu Majelis Taklim, sedaya ingkang kula hormati, alhamdulillah kula saged silaturahmi dhateng Parekbek. Parekbek niki termasuk silaturahmi komplit kula. Biasane kula niku nek lunga ijen. Niki dilalah bojo kula melu. Pengen ngertos Parekbek Ciamis. Nah niki bojo kula niki. Kersane kula ora diarani rung dibojo. Niku anak kula niku. Sing wanteng niku. Nah niku. Enten tesian teng jero montor niku mboten mandhap. Ajeng tuku cilok. Anak kula sing cilik arep tuku manuk. Emprit niku mbuh eneng mboten. Nggih niki acaranipun suronan utawa Muharram. Sebab niki dilaksanakan teng wulan Muharram utawa Suro. Nggih. Dados wulan niku enten Suro, Sapar, Mulut, Badha Mulut, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rejeb, Ruwah, Poso, Syawal, Selo. Besar Suro. Ramadan poso. Syawal riyaya. Dzulqa'dah mantu. Besar mantu. Suro prei mantu. Gitu. Sapar mantu malih. Mulut mulutan. Badha mulut biasane khol Kot Si Abdul Qadir. Terus mawon kin badha mulut Madil Awal Rejeb Rejeban. Saban Sadranan. Nggih ta? Niki Jawa apa Ciamis lho? Lah niki janeng to niki? Oh, terbang. Janeng nggih. Sallallahu alaihi sallallahu kula ajeng nirokno ra iso. Niki angel niki. Nek kula nirokno Habib Syekh ngono iso.
Ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana, Nabi Muhammad. Dalikal fadlu min Allah. Gok. Ya ana iso kula. Nirokno sinten malih kula. Iso kabeh sing niki ra iso kula. Sallallahu alaihi wasallam. Lha ngeten iki lho. Dadi gene dhewe niku reja. Agamane dhewe niku nyenengno. Reja. Reja ki anggere wonten wulan mesti eneng rejan-rejan peringatan. Ngeten niki mboten kabeh. Arab mboten enten ngeten. Nggih. Mulane beda titik padu nek kono. Beda jenggot bedil-bedilan. Beda kathok bedil-bedilan, beda takbir ngafirno tanggane. Ngono nek kene mboten. Kaya ngeten iki rukun. Niki nandani napa? Syukure wong Indonesia saking senenge wong kene niku. Seneng napa? Seneng isi kebagian agamane Gusti Allah, seneng. Tur mboten sapadu. Wong kene niku syukur mulane bagiane senaosa beda-beda tetep rukun Quran 30 juz, ana sing kebagian komplit ya alhamdulillah. Ana sing mung kebagian Yasin tok ya alhamdulillah. Ana sing namung kebagian kulhu alhamdulillah. Ana sing namung kebagian sumum bukmun umyum fahumlah gara-gara bojone cerewet. Ana sing namung kebagian sak huruf tok nek ditimbali garwane jawab nun. Iki ya Quran. Salat ana sing kebagian sedina ping 5 komplit, ana sing seminggu pisan Jumatan. Ana sing setahun pisan riya. Wis kebagian kabeh niku disyukuri, ana mulutan ya syukuran. Ana niki Muharraman ya syukuran, nandai napa? Syukur. Islam niku hijrahe mboten namung tekan Madinah. Iso hijrah dugi Ciamis. Islam niku lak pertama lah hijrah lagi hijrah. Sing diarani bulan Hijriyah niku lak tandane hijrahipun Kanjeng Nabi hijrah. Dadi Nabi niku hijrah. Wong kelase Nabi nggih, kelase sampean ya minggat. Nek Nabi hijrah. Hijrah saking Makkah dateng Madinah. Soalnya wong Mekah mboten gelem diulang Kanjeng Nabi. Dadi nek ana guru ngulang ora disenengi wong wis biasa. Wong Nabi ngulang kawitan ya digedhingi wong. Nggih. Lah soalé Nabi niku manggene teng Mekah. Manggene teng Mekah niku lak masalah lho. Soalé napa? Wong Mekah niku mboten ngerti mboten ngerti Nabi. Dadi aja sampean kira wong Mekah niku ngerti Nabi terus Nabi dugi terus disambut Assalamualaikum ya Rasulullah, matur mboten. Wong Mekah niku ora ngerti Nabi. Wong Mekah niku Gusti Allah patung, dadi ora ngerti Nabi. Penyembah berhalane dukun malah ngerti wong Mekah. Lho, sing ngerti Nabi niku lak wong sing duwe kitab suci. Wong Nabi niku napa jabatan sing diberikan kalian Allah yang tertulis dalam kitab Taurat, Zabur, Injil. Nah, wong Mekah niku ora duwe kitab. Dadi sampean kira terus wong Mekah niku kawitan teko Nabi terus ngerti Nabi. Mboten ngerti. Wong Mekah niku ditinggal Nabi niku ket mulai Nabi Ismail. Jadi Nabi Ismail niku Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Ismail. Nabi nomor 7. Nabi nomor 7 niku pindah datang Filistin. Jadi Nabi Ibrahim sak keluargane niku boyong datang Filistin. Nah, Mekah niku kotong, mula Mekah niku diarani fatrah. Fatrah niku kosong dari kenabian. Mula wong Mekah niku ora ngerti Nabi. Ya gampangane kok ya wong ngeten iki lah. Sampeyan ning kene ngerti kiai. Ya soalnya diulangi kiai. Nah, kula ngeten iki teng mriki mboten kuwatir wong sampeyan ngerti kula ngerti kiai. Sampai disambut-sambut, Gus. Nggih ta. Sampai orang sing mau batek lambiku bareng. Oh, untung sing bedah sing buri kira-kira ngono dadi kula niku ora dicurigai. Lho, soalnya napa wong mriki diulang kali para kiai, dikenalkan kalian para ulama. Kula niku teng pedalaman Irian sing ora ngerti kiai ngoten niku. Kula ya ora kuwatir orang terus wah kudu dihormati ya ora. Wong Irian ora ngerti kiai. Bentuk kaya kula mesti diarani tim pemburu babi.
Lha gila mula wong Mekah niku ora ngerti nabi. Mula dawuhipun Allah wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Dadi sing ngerti nabi niku ya namanya Gusti Allah. Beda kok nabi niku lahir teng Filistin ngoten wong Filistin ngerti nabi. Soalnya tiang Filistin niku duwe agama Yahudi Nasrani. Mula pindah Madinah ngerti nabi wong Madinah niku duwe agama. Nggih tiang Madinah niku duwe agama. Mulane begitu Kanjeng Nabi rawuh dateng Madinah tolal badru karena ngerti Nabi. Lha wong Mekah ora ngerti. Wis ora ngerti Nabi. Padahal niku pun tahun 620. 620 niku lak dereng dangu ta. 620 Masehi Nabi niku pindah saking Makkah dateng Madinah. 650 niku Ciamis niku pun dadi kota metropolitan. Lha nggih. 400 niku teng Jawa Barat rada tengah mriku wonten kerajaan Tarumanegara. 450 wonten kerajaan Galuh. Nggih ta? Niku pusate teng Kawali niku. Kawali niku rak Cipaku niku nggih. Niku pun tahun 450 pun enten kerajaan gede teng mriki. Tahun 600 Jawa Tengah pun enten kerajaan Mataram. Malang niku pun enten kerajaan Kanjuruhan niku tahun 450. Jepara sakiwa tengene pun duwe keraton agung namine Kalingga rajane Sima. Lho dadi sampeyan aja mbayangno terus Nabi lahir ning Mekah terus jahiliyah sak donya jahiliyah kabeh ngono. Ya mboten. Sing jahiliyah ya wong Arab niku tok sing ora kenal Nabi. Itu sing koclok-koclok ya meng wong kono. Jadi ngeten iki kan cara pandang mengikuti aturan waktu kelahiran Nabi 571 Jawa niku wis duwe kerajaan Kalingga. Ciamis wis duwe kerajaan Galuh Paku. Duwe. Jadi mulane Nabi hijrah tahun 620 niku Jawa niku wis makmur, wis pinter. Teng mriko dereng kenal Nabi. Mulane diulang Nabi wong Mekah ya nesu. Wong Gusti Allah akeh patunge akeh kok diulang Gusti Allah siji. Ora trimo ya apa ulangan Gusti Allah akeh we ruwet apa meneh mung siji. Lha teng Mekah niku banyu angel kongkon wudu. Coba diombe we angel kok malah kongkon wudu apa meneh kon jinabat. Wong diombe we angel malah kongkon adus. Lah jinabate wong kono sewengi iso ping 9. Lah ngentek-entekno banyu. Mriko niku panganan angel, Mekah niku panganan angel nek ora berburu, ora eneng panganan, golek iwak ning kali, ora eneng iwake kaline wong Mekah ora ning banyune. Mulane wong Mekah niku ket biyen wong Arab niku ya ora berubah. Mulane dadi kiai nek ning Jawa karo ning Arab ngono ya gampangan ning Arab timbangane ning kene. Kiai teng Arab niku sing dibakas ku padha ket biyen sampai saniki. Bakas kewan ya paling sapi, unta, wedhus. Ora ono kiai Arab kok bakas tekan apa garangan ora enek. Garangan, trenggiling, undur-undur ya ora enek. Iwak sapu-sapu ngono ya ora enek. Kiai mriko niku bakas napa woh-wohan ngoten iki. Iki biyen iki namanya kurma, drima ngoten iki. Mboten enten bakasan tekan duren, kesemek, sawo, ciplukan. Ya ora eneng. Teng mriko niku lek bakas demit ket biyen ya namanya syaiton, jin ngoten mek loro niku. Mboten enten kok bakasan kaya teng mriki tentang wewe gombel. Gundul pringis, jerangkong, pocong. Napa malih niku? Minyak lampir, grandong. Jadi teng mriki niki dinamikanya lebih anu mulane ngarep kongkon zakat kongkon sedekah. Ya apa to pangan wae angel malah dikongkon sedekah. Mulane wong Arab niku nek dagang ya bolone kudu akeh. Nek dulure ra akeh perang antar suku kalah. Wong Arab niku nek berburu ya kudu sak keluarga besar. Nek berburu kok wong telu ngono ya ora kecekel kewane. Mulane wong Arab niku senengane ngitung dulur iki anake sapa ibin ngono niku. Mulane ngapal kabeh karo mbahne niku wong kono. Senengane iki dulurku ngaku ngene. Lah wong Jawa urip wong loro iki urip ning kono banyu ana. Mangan bekicot urip.
keong urip. Banyu gampang. Sayur enteng karek golek ning pinggir kali apa ning wong Jawa Barat nih. Walah urip ning sawah urip wong Jawa Barat. Ngerti ndi sing kena dipangan karo ora iku sayur. Tak kira ora kena dipangan karo wong Sunda ini ya dipangan. Jadi memang daya bertahannya bagus melane wong kene niku uripe niku ya ana wong 3 wong 4 gawe desa. Mula wong mriki niku desane kathah. Nek wong Mekah desane sithik gede-gede ngoten mawon desane. Karena kalau enggak hidup bersama dia mati. Urip wong loro ngono golek banyu nenti. Poso. Kok poso ya angel wong panas malah dikongkon poso. Mula akhirnya wah Nabi Muhammad mengrepotne wong tok ae. Usir. Akhirnya rombongan terus diusir niku. Gitu. Mulane Kanjeng Nabi diusir, mulane Kanjeng Nabi donga, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, duduhke umat kula wong ora ngerti. Dadi mulane kiai, guru ngoten niku nulang tanggane angel ngono ya ki piyen. Mulane dadak kula tekan kene iki soalé wong kene nek dulang kiai tanggane ra dirungokno. Wis ngoten niku penggaweane wong ki piyen. Nggih mboten? Lho, rungokno ngene iki. Sing ngulang kok kiai ini, lah iku kiai ini mendino utang rokok. Ngono ya. Lho, Kanjeng Nabi niku ngulang tanggane, palike ya mau diulang Nabi. Jadi ora gampang ngulang tanggane wong urip bareng cilik kok. Ngerti umbelen. Lah iku cilikane umbelen. Ngono ya mau diulang. Golek kiai sing adoh. Ono sampe ngundang kiai teko Jogja. Niku mung perkarane napa? Diulang tanggane niku ngeyel. Wis kula wis hafal ngono. Nggih. Padahal ana mati ya sing nyelati ya mudine. Nggih mboten? Ana ngubur ya mudine tanggane, sing mulang anake ngono ya tanggane. Ngono nek kula sing teko yo Gus, la ilaha illallah. Tapi nek kiyaine teko aja utang-utang. Nggih malah ngono lho. Niku wis kebiyen. Dadi mulane ngono sing mulang wong Ciamis, kiai teko Jogja. Engko sing mulang wong Jogja ya kiai teko Ciamis. Gentene wis padha ngoten niku. Mboten enten wong Jogja mondok ning Krapyak niku siji loro. Mondoke adoh Kediri. Sing Kediri mondok Jogja. Ngono iki wis biasa. Mulane wong kene ngono kon mondok ning tanggane padha pinter ya emoh. Ora usah opo utang pupuk. Utang mes lho. Lah Kanjeng Nabi niku ya ngoten. Paklike diulang ya emoh. Dadi nek ana wong kene iki modele ngono, berarti iki ya model jahiliyah biyen. Nggih ta? Padahal ngono sing ngulang ngaji ya kiai kene. Ngulang TPQ, TPA ya kiyaine. Ngono nek kiyaine sing kene iki ra ndek dhuwit, ngono iki ra open. Ono kiyaine omahe bocor didandakno, Kang. Ngono sampe tekan anu wae nyangoni Gus Muafik kae ngono iki rapo sampean. Kiai tanggane sampean openi sing ngulang alibata. Untu loro wis disuwuk kiyaine. Anake ra iso metu yo donga kiyaine tanggane. Engko tekan mati sing ngubur yo kiyaine niku. Senajan wutak ku naon teh? Liyer. Lah ngeten iki nggih. Nggih nanti iku pancene cirine wong zaman Nabi ngono. Dadine diulang tanggane niku. Angel mlane sing tak ulang kalau teko Jogja sing ngulang wong Ciamis. Akhirnya budal Kanjeng Nabi niku dateng Malah Madinah wis ngerti Nabi wong Madinah niku kota besar. Jalur sutra, jalur perdagangan dari Indonesia yang melewati Thailand, melewati Pakistan, Afghanistan, India, Iran niku berakhir di Madinah ini jalur sutra. Mulane Madinah yo pinter-pinter kan pian. Akhirnya wong Madinah kena diulang. Bareng wong Madinah kena diulang, lagi wong Mekah niku nurut diulang Kanjeng Nabi. Mula setelah setelah waqafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah, terus dawuh diterusaken walladzina ma'ahu. Ana wong sing gelem ngancani Kanjeng Nabi jenenge sahabat. Nah sebab Kanjeng Nabi niku wong Arab, mula sahabat niku ya wong Arab. Ora ana sahabat jenenge Mukidi ngono ya ora enek. Joni ngono ya mboten enten. Terus bareng ngono niku sing ra cocok niku padu asyidda walal kufar, padu wes. Terus akhirnya rukun bisa disatukan. Fathu Makkah napa ngrukunke ruhama ubainahum tarahum ruka'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan simahum fi wujuhi min atharis
sujud. Dan niku mila terus peristiwa hijrah niku kali Sayyidina Umar didadosaken tenger awalipun bulan tahun Hijriyah. Akhirnya Masehi wong pengikuti Nabi Isa duwe tahun Masehi, pengikuti Kanjeng Nabi duwe tahun Hijriyah sing saiki diperingati niki. Pun bareng ngoten niku terus Islam medal. Sebab Islam niku iso pindah saka Makkah teng Madinah, berarti Islam niku iso dienggo wong Jaba ora mung wong Mekah tok. Akhirnya terus medal. Terus mula Al-Qur'an ngendikake zalika mathaluhum fit Taurat wa mathalum fil Injil kazar'in. Islam niku digambarno kaya tanduran. Lah sing nandur sapa? Pertama sing nandur Kanjeng Nabi teng Makkah, teng Madinah, terus diterasaken kalian para sahabat. Bareng ngoten niku nandur medal-medal. Ana sing nandur teng Eropa, namine Tariq bin Ziyad niku panglima perang. Wonten sing nandur teng Cina, Kazar'in tanduran lo nandur budal teng Cina nandur, namine sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Wonten sing dateng Cina, dateng Afrika, sahabat Bilal, sahabat Salman. Nah, ana sing budal dateng Persia. Niku Parsi niku Iran niku negara terbesar zaman niku kalih. Satu niku Parsi, nomor kalih Romawi panggonane teng Eropa. Nggih, lah sing teng kawasan Arab kerajaan terbesar niku Parsi. Mula akhire sing budal ning Parsi niku langsung sinten? Sayyidina Ali. Sayyidina Ali mantune Nabi langsung dakwah teng Parsi manggen teng Basra. Akhirnya Sayyidina Ali wangsul malih dateng Madinah, diterusaken putrane naminipun Sayyidina Husain. Lah dilala. Sayyidina Husain niku saking apike wong dipek mantu kali raja Parsi. Namine Rustum, rajane niku wong Jawa ngarani Rustam. Nah, Raja Rustum niki ngapek mantu Sayyidina Husain. Ngoten lho. Pek mantu raja Parsi. Parsi niku ya Iran niku sakniki Persia. Nah niku sing disembah karo wong Persia niku agamane kan Majusi. Sing disembah niku geni. Penyembah api. Mulane wong Parsi niku iso kawitan gawe kembang api karo mercon. Jadi sing nggih mercon karo kembang api kawitan niku wong Parsi niku. Mulane anak putune saiki pinter gawe rudal. Irannya pinter gawe rudal karo Israel nih. Soalnya kita biyen penyembah api. Lah wong mriko nek nyembah api wong Parsi niku digeleh bangunan dhuwur ngoten niku bangunane. Namine Manaro. Lah begitu melu Islam, apine diguang, manarone digeleh ngarep masjid. Akhirnya masjid wong Parsi duwe manaro. Lah terus didelok wong sak donya kok apik, akhirnya kabeh pengin bangun manaro. Tekan pundi niki? Lakbok jenenge menara. Tekan Kebumen jenenge menara. Nggih sega sego priwe kayak kowe. Lah niku. Lah, begitu teng Parsi niki Sayyidina Husain ternyata menghadapi konflik politik. Konflik politik saking kerase terjadilah perang antara Bani Umayyah kalian napa Ahlul Bait Kanjeng Nabi. Bentrok perang sampai akhirnya teng wulan Muharram. Wulan Muharram niki tanggal 9 malam sedoso terjadilah perang besar dan Sayyidina Husain terbunuh mati dipateni. Sayyidina Husain dipenggal sirahe. Ngoten lho. Dadi putune Nabi dipenggal sirahe kalih Ubaidillah bin Ziyad namine. Sing mateni Sayyidina Husain niku Ubaidillah bin Ziyad. Mula saiki nek ana ngaku putune Nabi kok turunane Ubaidillah, lha niku rada bapak ngandel. Soale iku sing mateni Sayyidina Husain. Mosok anak putune Sayyidina Husain dijenengi karo wong sing mateni. Wong Iran niku jeneng Yazid ya Raineng. Soale biyen sing ngongkon mateni Sayyidina Husain niku Yazid bin Muawiyah. Ngoten lho. Lah, peristiwa niku medeni wong. Dilalah wong teng mriko niku nyebut Muharram niku loro.
ana jeneng ulan niku loro. Sing siji ngarani Muharram, sing siji ngarani Asyura. Jadi bulan Muharram utawa Asyura niku padha. Malam 10 Asyura Sayyidina Husain terbunuh utawa malam 10. Nila, lah mula akhire wong Jawa luwih seneng jikuk bulan ora Muharram ning jikuk jeneng Asyura. Cuma nek Asyura kok kedawan jikuk burine tok jenenge Suro. Ngoten lho. Mulane teng Jawa niku ulan Muharram niku dikenal ulan Sura utawa Suro utawa Sura. Suran mulane nggih enten Suran Muharraman utawa Suran. Soale iki ulan ulan Sura. Nah, sebab ulan Sura niki terbunuhe Kanjeng Nabi, putune Kanjeng Nabi, mula akhlake wong Jawa aja ngasih seneng-seneng di bulan Sura. Mangkane nek wong Jawa bulan Sura ora mantu. Ngoten lho niku akhlake wong Jawa. Akhlake wong Indonesia, bahkan zaman semonten akhlake wong Islam sedaya ngoten. Nek bulan Sura memang ora mantu, ora nikahno anak. Sebab itu bulan duka. Mulane teng Jogja niku nek ulan Sura niku nggih muter beteng mboten omong, meneng mawon ping 7. Iki bulan duka aja kokean lambe. Nek sing kasar aja kokean cangkem. Gitu. Nah, nek teng Solo ngetutno kebo Kyai Slamet. Terus nek ana taeke kebo niku diusap-usapno awake. Niki bulan Sura aja dandan, jangan bersolek. Lah ana sing adus. Karena Sayyidina Husain waktu itu tidak dapat minum oleh poso terus bersuci. Wis ngoten niku carane wong mriki, cuman nek ora paham terus alok-alok wong Jawa ora mantu bulan Sura gara-gara Nyi Roro Kidul mantu. Nah ki ana kaya ngene niku. Niku wong gemblung. Ini niku wong gemblung Sebab napa? Niku propagandane Londo. Londo niku alok-alok wong Jawa ora mantu bulan Sura. Niku sebab Nyi Roro Kidul mantu. Kanthi napa? Kanthi nulis serat sing dikengken nulis jenengane Ngabdullah. Abdullah nulis cerita Darmo Gandul Gatholo Loco niku enten niku. Dadi barang iku mung sak Darmo Gandul. Maksude ndok loro niku. Gandul teng pundi teng Gatholo Loco, Gathole mlonco sebab disunat ra ono kulupe dadi mlonco. Nah niku melakukan perjalanan kesempurnaan spiritual goleki Dewi Perjipati lho. Farji niku dalan bayi ta. Iku cerita purno zaman dulu. Ketika melakukan perjalanan niku petuk Nyi Roro Kidul mantu ulan Sura utawa Sura. Mulane nek wong Jawa ya tetep dilestarikan senajan kuwi dudu syariat ning iku akhlak tata krama. Lah wong nek sandhe tata krama iku masih piye? Masih ilmune sak sundul langit ini. Ora ndek tata ya angel. Ngene lho. Lah niku mila kita panjenengan sedaya ana peringatan ngoten niku berarti dhewe niki wong Islam asli ulangan putu-putune Kanjeng Nabi. Nah sing mulang putu Nabi sapa? Ya para wali. Nah para wali iku sapa? Sing nandur Islam teng Jawa. Ngoten lho. Sing teko mriki sekitar tahun 1400. Nah nek sing Habib niki lak anyar niki 1800. Terus wis dadi Islame iku dhek kare seneng-seneng tok. Wis ra merok ngrasakno bagaimana berjuang di tahun 1400. Kalau bukan karena kakek kami, kalian masih menyembah pohon ngono coba rungokno. Wong lambene bahar apa lungokno. Ngoten. Nggih wong ngaji apa ditap. Lho niku kuwatir ngoten. Lha sebab napa? Wekdal Islam dugi mriki niku tetep zalika masaluhum fitol kazar'en kaya tanduran. Mulane wali-wali dugi mriki niku ki tembunge nggih padha ngangge basa Quran tandur. Mulane tembange lir ilir tandure wasu milir. Lha niku mulane Jawa niku tandur sebab zar'en niku tandu. Nah sing nandur sapa mriki nek teng mriku Eropa panglima perang.
Tariq bin Ziyad. Nek teng Cina sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Dan sing teng mriki para wali. Nah napa kok sing mriki kok para wali? Wali iki sapa? Lha ngono. Soale teng mriki waktu niku Hindu. Hindu niku sing oleh ngomong agama niku kasta tertinggi namine Brahmana. Ngisore Brahmana niku ana kasta kesatria para raja ora oleh ngomong agama. Ngisore kesatria ana wisya pegawe ya ora itu ngomong agama. Ngisore wisya ana sudra iku isine petani pedagang. Sak sugihe petani, sak sugihe pedagang niku sudra ora itu ngomong agama mulane Islam ra iso disebarkan saudagar wong Hindu mah. Ngisore sudra eneng paria. Wong gelem urip ning ra nyambut gawe senengane njaluk, ngemis-ngemis nika. Nah ngisore paria eneng kuca. Pengen urip ning rawani njaluk senengane ngentit. Ngutil mulane ana wong senengane ngentit bansos iki kuca. Nggih, ngisore kuca niku enten mleka. Mleka niku urip tapi ora gelem nyambut gawe, senengane nyolong. Lah nek nyolong delik nganggo klambi ireng-ireng iku nyolong isin. Lah ngisore niku ana candala. Candala niku maling tapi wis ora wedi apa-apa. Wis ora isin ora apa kendel wani ini jenenge begal niku. Nah, sing iso ngimbangi Brahmana niki wau wali. Soale Brahmana duwe cakti utawa sakti, wali duwe karoma. Nah niku mulane cerita pengislaman niku cerita tentang kesaktiane wali kali Brahmana. Soalnya wong Jawa sing diulang napa? Kenapa wali tidak mengajarkan perdagangan? Nah, wong kene penggaweane dagang. Kapal-kapal induknya Majapahit itu sampai Madagaskar, sampai semenanjung Korea Selatan. Mula teng Korea Selatan niku eneng wong sing iso ngislam, sing mbubak alas teng mriko, wong Majapahit provinsi Kimhae. Namanya Surowareng niku wong Majapahit. Separuh Australia niku kekuasaannya Majapahit biyen. Jadi melano rasa diulang dagang wong ini biasa. Apa meneh diulang kenapa enggak mengajarkan pertanian? Wong kene ahli bertani, wong tanah sawah. Nggih ta? Kenapa tidak diajari perang? Lah wong kene iki tukang perang kok. Tahun 1250 seluruh dunia hancur diserang Mongolia. Mongolia niku rajane jenengane Genghis Khan niku ngentekno Arab, ngentekno Cina, ngentekno Eropa. Bareng kono wis entek ra ono mungsuhe, nyerang tanah Jawa, ngirim utusan jenengane Menci, rajane jenengane Kertanegara teng mriki. Apa Kertanegara wedi ora? Tantang ya kethok kupinge, tinggal kupinge wong mulya. Ngono. Akhirnya nopo? Terjadilah perang besar antara Mongolia kalian Sari, terjadi di Selat Malaka sampai Selat Sunda, dan hasilnya apa? Mongolia kalah. Satu-satunya negara yang pertama kali mampu mengalahkan Mongolia adalah bangsa Nusantara jenenge Sari. Ngono kok dijak gelut wong kene hobi tawuran. Makanya ketika Belanda datang ning tanah kene ya, itu sekutu teko. Gurkha iku urung tau kalah, sekutu urung tau kalah. Mlebu Surabaya, diajar wong Surabaya entek. Maka catatan yang harus kita ingat adalah apa? Bahwa satu-satunya bangsa di dunia ini yang merdeka karena perang merebut kemerdekaan dari penjajahnya hanya Indonesia. Lho tepuk gak usah. Kasus kan sungkan wong bangsamu kok. Ngene iki ra ono sing crita. Nek ora sampean tak critani ora ono sing critake ngeten iki. Bendino sampean diceritani Mbah Buyute wong Yaman. Bendino. Sing iso ngedono rantai teko apa ngadem neraka wis Isra Mi'raj 70. Sampeyan bendina krungu niku ora tau krungu critane Mbah Buyute dhewe kepiye. Lha niki kudu tak critakno karena semua bangsa itu punya masa lalu, dan masa lalu semua bangsa itu ceritanya beda-beda. Kalau kita punya keturunan sampai hidup sampai saiki rupane tetap cilik-cilik ngeten iki, berarti nenek moyang kita juga kuat karena mampu bertahan dari serangan ras asing. Coba nek ra iso bertahan dari serangan ras asing ngono rupane wong Ciamis iki salin. Ora ireng-ireng pesek-pesek ngene. Lha nggih, artinya kita kuat sampai bikin negara Indonesia. Kita kuat.
Lho ngene iki wis ora ono sing crita saiki sampean mau critani wong londo. Iki ana negara ruwet ya cerita Mbah Buyute ampuk. Sing iso memadamkan api neraka sing. Ana wong mati disurati terus malaikate prei. Kula niku kuwatir soalnya dhewe niku duwe pondok. Nang pondok iki ngaji. Lah nek melu model kok ngono kan ora perlu ngaji. Nah kita ini ada yang cerita. Siapa ngerti wong Amerika niku? Nyeritakno Mbah Buyute niku sampai ra nonton. Sampe buka film Hollywood niku. Mulai film Wild West sampai The Last of the Mohican. Diceritakno. Film koboi ini lak menceritakan masa lalu wong Amerika sing urban teko Eropa. Uber-uber wong Indian. Wong Amerika iki kalah titik kalau Vietnam, gak trimo deh. Nggih film Rambo 1 sampai 6. Wong Amerika iku dikalahno titik karo Cina. Ya ora trimo deh, gawe cerita American Shaolin, American Kungfu. Kalah karo Jepang titik ora trimo nggih American Ninja, American Samurai. Bahkan samurai terakhir teko Amerika jenenge Tom Cruise dalam film The Last Samurai. Sampeyan ke Jepang delok. Lha nyritakno Jepang dengan film samurai. Sampai samurai paling terakhir jenenge Samurai X dengan tokohnya Rurouni Kenshin diceritakno. Korea nyeritakno Mbah Buyute melalui drakor nggih. Modale meng meja makan karo air mata. Korea. Akhirnya sampean melok seneng Korea. Korea begitu sampean seneng Korea. Oh, dodol sego Korea payu, kathok Korea payu. Dodol BTS apa musik payu, apa payu. Waktu Amerika dodol kekuatan koboi, wong kene ya payu tuku kathok jin, tuku topi koboi, opoe McD, lho ngene payu. Dadi bangsa niku nek pengen urip nyeritakno apike bangsane, bar ngono bangsa sing diceritani niku tertarik, akhire tuku barange. Ya padha karo wong yang menceritake mbahane. Akhire sampean ya sing selawatan ya wong kono, ora wong janeng meneh. Lah nggih akhire kan ngono buntute. Akhirnya tuh aduh ngono. Lha padha Jepang nyeritakno bangsane akhirnya Osin to mbiyen sing kapitan nggih. Akhirnya barang-barang Jepang payu. Malaysia mulai nyeritakno bangsane sebab rugi. Cah cilik ra ono sing doyan panganan Malaysia. Akhirnya Malaysia nyeritakno meneh lewat si Upin karo si Ipin. Si Upin dan si Ipin duwe bolo jenenge cah India, mulai dikenalno jenenge Jarjit. Aja lali bolomu iki ana sing teko Cina jenenge Mei Mei. Aja lali bolomu ana sing Indonesia dikenalno Susanti. Iki carane. Lho nggih. Lha awak dhewe wong Islam niku budal ning Mekah niku sebab napa? Pengen ero syariate ceritane Nabi Ibrahim. Tapi iki syariat ngoten lho. Awak dhewe budal ning Mekah pengen ero tapak kakine Nabi Ibrahim biyen iki piye to waktu ndonga Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram iki piye? Awak dhewe pengen ero kawitane wong nyembah Gusti Allah iki panggonane kaya ngopo sing disebut inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Ini nono. Pengen delok Hijr Ismail biyen panggonan Nabi Ismail iki piye to? Kok Gusti Allah nyeritakno panggonane Nabi apa Siti Hajar, Sofa Marwah iki piye to? Kok nyeritakno balangi setan Jamarut Ula Wusta Aqabah iki piye to? Kok nyeritakno pethuke Nabi Adam kali Siti Hawa ning Jabal Rahmah iki piye to? Akhirnya awak dhewe budal rono tapi kan syariat, awak dhewe budal ibadah, tapi di luar iku sing bathi pira? Bakul umroh bathi kabeh. Bakul haji bathi kabeh. Pesawat melu bathi lho. Dodol kurma bathi, dodol jam bathi kabeh, penginapan bathi. Duwike wong sak donya sing mlebu Arab di musim haji karo umroh pirang atus triliun sampai ngantrine 50 tahun. Jadi menceritakan bangsa di luar syariat iku sakjane kan mengarep dodol. Nggih mboten? Lah sampean didoli yo gawe akhirnya sampe sing janeng ini lali. Padahal bangsa kita sama. Kalau orang Arab punya cerita cinta namanya Kais Laila.
Wong Eropa duwe Romeo Juliet, wong Cina duwe sampai engtai, Jawa ya duwe Kang ande-ande lumut. Sing kono duwe jenengane Kisah Ibu Tiri Kejam Cinderella, kene ya punya bawang putih, bawang merah. Kono ndek wong Roso jenenge Samson, kene yang duwe Bandung Bondowoso. Kono duwe kewan iso ngomong jenenge kura-kura ninja Tom and Jerry, kene ya duwe kancil nyolong di Timur. Artinya semua sama. Termasuk ngene iki musik ngene iki ya duwe. Wong Arab duwe terbang kayu karo kulit kayu karek ngethok kulit nemplekno. Wong Eropa napa? Wong Eropa niku gitar kayu tali. Nang Jawa iki gamelan, iki rong komplit iki. Iki nek dikompliti kabeh wong 30 gak rampung iki main. Kita punya alat musik gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Duwe kabeh, cuman kita ini kadang tidak tahu sing nyeritakno. Kadang sing cerita kocolok sisan. Wong wis ngerti jambu iku tukul kene duyui wong kene. Ngono begitu didol ning pasar jambu Bangkok. Lah ya wong nongko tukulan kene nek tekan pasar dadi nongko londo. Lha pitik gede pitik Bangkok. Sing rawani critane sing jujur iki bakul wedhus. Nggawa wedhus ning pasar iki wedhus Jawa. Jadi tetep ngono. Lah nggih akhire awak dhewe ya ora pede dadi wong Jawa. Rambut ireng diabang-abang. Akhirnya dadi LKMD. Londo kok meng ndase. Loh karena semua bangsa ini menceritakan masa lalunya dan bangsanya. Wong Mesir nyeritakno Firaun. Tapi kita nggak pernah menceritakan bahwa kita punya kekuatan-kekuatan yang juga kita miliki. Opo to kene sing ora duwe? Kita semua punya. Bahkan bahasa kita ini juga bahasa yang macam-macam. Basa Jawa, basa Sunda, walah ora umum akeh. Jadi makanya kita ini bisa menerjemahkan bahasa, mangan yo beda. Ono mangane sagu, ono mangane gandum, kene yang duwe beras. Ora ndek beras yo telo, ora ndek telo uwi, ora ndek uwi gembili. Nanti kembali porang lu komplit kene. Bahkan nek saomong kene iki luwih enak. Wong Arab kuwi nek muni sego meng rice, rus, wong Inggris rice, wong Jawa niku lho kodhong lon. Buntel janurku cilite gosong in. Nek meng siji tok upah. Ndeh. Nek duplek-uplek jenenge bubur. Kita ini komplit. Wong London itu meng sleep, wong Arab naum. Nah wong Jawa ki ya karek delok pangkate sing turu ki sapa turu. Ana sing wong apik ya sare, nendro. Lah sing elek ya batang. Micek. Kita punya komplit lah. Wong kono dead, maut, wong Jawa delok mati. Gitu. Tapi nek sing apik ya sedo, kapundhut, marak sowang karsanipun Allah. Sing medhon ya mudhar. Bongko. Lha nggih mangan nedo dahar maem mengisar badok nguntal babadokan gitu tuang lah tuang lu enak kita ngomong dan artinya kita ini punya bahasa yang komplit adat kita punya semua adat makanya kula nu kadang Jawa niku. Jadi dikira Islam niku teko niku ketika bangsa ini sudah komplit. Contohnya dijak sholawatan ngeten niku. Jangan dikira wong Jawa niku gara-gara dijak sholawatan adalah hal yang baru. Ora, wong Jawa iku senengane nyanyi wis piyen. Mulane apa-apa anggere dinyanyekno mesti seneng dangdut payu. Iwan Fals payu, umpamane pobine wong Jawa iku nyanyi. Lho wong Jawa niku lho lungguh-lungguh lentange lho ya nyanyi. Yang ning tawang ana lintang cahayu nembang. Weruh pipa niku nembang. Nek tutuk nganggo pipa ledeng. Lho bojo minggat niku sik kok bernyanyi kok. Borobudur gede, Prambanan gede, candi-candi gede. Lah jadi kita ini wis enak.
Makanya ketika medun ning kene ditandur, ya ditandur cara kene ngoten mawon. Kaya kula ngeten niki ya ditandur cara mriki dadi kiai. Dadi proses hijrahne niku ya sesuai cara kene kiai. Padahal kiai niku gak menungso tok, ana kebu ya kiai slamet. Ana tombak kiai pleret. Komplit. Ilmidun muridun santri musala langgar Gusti Allah pangeran nanduran kene. Ya sami sampai saniki sing kawitan teko mriki niku Honda. Mula sampai saniki masih Mio ya tetep diarani Honda. Hondamu apa RE King? RE King ya mau, Kang. Sing teko dhisik niku Aqua, mula sampai saniki Ades ya tetep aku. Le mineral ya Aqua. Pokoke kabeh pembalut itu Softtek nek ngene. Soale kawitan teko niku Softtek. Ngeten mawon, mboten kok terus ganti ngono ora. Kabeh mesin pompa air niku Sanyo. Masih merek Shimizu, masih ono tetep Sanyo. Nggih ta mula aja kaget nek riyaya disuku kongwan bareng dibuka dadak rengginang. Ngono ya aja kaget. Jadi ini bumine dhewe. Tapi kita ini punya keindahan beragama. Terus ditandur bareng ngono wis nandur. Kayak Kanjeng Nabi nandur syahadaten ditandur cara mriki jenenge sekaten. Terus nandur salat, bar syahadat salat. Salat iki tandur mriki kan kaya wong Arab. Wong Arab niku nek dhuwur niku wis panas do teng jero masjid. Nang kene hawane adem dhuwur ya ning sawah. Nggih ta mulane kiyaine kadang ngenteni sing ning sawah ra teko-teko mundur sampai setengah loro, asar setengah 5. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hei, ngene gitu. Nggih terus ra teko Robbana ya Robbana. Ngono iki biasa, ora teko-teko ora teko loro malah udut ngarep Mas. Sitombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Bareng ora teko-teko diuruki anjangan kayak jalan teko. Itu adalah cara nandur. Nek urung bajek dicagak, cagaki mulane salat niku dicagaki kawitan jenenge pujian. Terus salat Allahu Akbar. Ngoten niku. Lah kiai mriki niku nek salat ya biasa mawon ora ono Allah. Akbar. Jane wong mriki niku nek sembayang niku kan lambene tok sing fasih inni wajhtu wajhiya. Tapi begitu matane melek, apa ono sing kusuk ya udah. Yo sarunge bolong. Mana wong kene iku murate wah ya kaget ngopo yo ngono. Anu wong ngene. Lho niku. Nggih pun biasa ngoten niku. Terus bareng ngoten niku wow Akbar coba kupinge iso salat ora. Ana ting-ting bakso. Pomene wong mriki Allahu Akbar lagi indi wajah tuh gratak-gratak Allah kabaku udanan. Nggih mboten. Lha ya mlane dadi kiai teng mriki aja penita-penita rasa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Subbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahda. Suwe. Ngapa wong kiye iki ngapa? Imam maning. Kiye wong nyong wis kudu ngising ya lha ya ono. Lha nggih mboten. Mulane wong kene biasa lah. Dadi ngimami teng mriki aja semangat Allah. Ini delok teko guru iki ngapa ke. Lah mulane kiai mriki nek salat kan biasa mawon. Allahu Akbar. Terus bar ngono Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ono sing protes, ngopo to kok banter-banter. Ya nek wong kene ora krungu nek nyirokke piye? Mosok mangarep. Ya sing sepuh-sepuh lah ya ora ngerti muni apa. Engke tetep gedhe-gedhe. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ono sing protes ngopo to kok gedhe-gedhe ben ora turu. Dadi rasa nganggo dalil dawa-dawa. Nggih ta, zakat ya diulang zakate wong kene ya pari, nggih ta. Nek wong kono gandum ya makanan pokok. Poso ya diulang poso, tapi wong sini sregep poso. Soale wong Jawa niki ya hobine poso. Nek bojo ya poso.
Pengen bojo ayu poso. Jawa kan ngono. Ini poso, sampai golek nomor we poso. Nggih, ora tau tembus. Oh, candaplek. Lah niku tau poso. Terus akhirnya nek sadurunge poso adus. Terus teng mriki nek poso kan turune enak awane ya. Adem, mulane ora tangi ta. Angi. Akhirnya anak-anak muda di sini gawe tuktik-tuktik keliling tuktik sahur. Akhirnya sahur ora sahur sak karepmu. Nggih, niku wis mriki. Lah bareng sing ora tangi-tangi kiai niku metu kok nomor mercon. Akhirnya dar-dar bulan Masa mula kula suwun TNI Polri nek ana cah kampung merconan rasa diseneni. Nggih, wong niku bagian dari kelengkapan syariat bulan poso. Ora sak ngeten iki buktine ora ana mercon wisan. Lah iki kadang kula iki yo repot, wong nek merconan ra oleh. Lah nek sesuk perang roket iki latihane kapan? Jadi wong kene iki sesuk kula niku kuwatir polisi karo tentara niku. Dangdutan gelut ra oleh. Pencak silat gelut ra oleh. Lah nek sesuk ana perang iku lho sampe golek bolok sapa? Wong-wonge lemes kabeh longo. Mbok ya wis kala-kala ben merconan, tawuran. Nanti sesuk nek negara butuh perang semesta, anak-anak sudah terbiasa perang ngono kala-kala. Sing wedok ya ora kok begini. Kira-kira tapi gekno nek ora oleh tawuran ya gek panggung pencak dor ngoten. Nek cara kula. Lan bocane angger mercon tak tukokno mercon cung. Bledos aja sing banter. Latihan nggih roket to. Iki isone lagi nggih mercon, nggih roket durung iso. Lah nek merconan wae ra ora begitu sesuk perang lagi roket piye? Iran iku merconan biasa mulane pinter nggih roket. Mulane begitu gawe roket dhewe-dhewe. Ngono gawe roket ngono. Akhire sing gaenane wong kampung kok budal dhisik. 400 budal terus ngoten niku. Iku didang-dangi karo nggone Isra. Iki ra ngerti nek iku sing gawenan gawenan swasta iku. Bareng ngono sing susulan tenanan ya mbledos kae wong. Sing pertama iku swasta, gawenan kampung, gawenan lakbok ngono. Kuwi ono sing ana roket, bareng dar. Dadak iku roket pemula. Sing asli urung nyusul. Wah, bongko sampean. Iki kala-kala niku kudune ana ngoten niku. Tapi ya panjenengan ya karepe wong aku ya ora nyekel hukum wis karepe Pak Polisi wis. Nggih ta. Langke terus bar poso halal bi. Lalis ngoten niku pun biasa. Sing angel iku mbiyen ngulang haji. Soale wong Jawa niku Hindu kali Buddha nek dikongkon haji masalah. Sebab napa teng mriki ra oleh ning candi niku watu. Nek budal haji kok weruh Ka'bah watu, kok kaget lho kok padha watune. Mulane mbiyen ra entuk haji. Teng mriki nek nganggo kain selempang warnane kuning mutere ngiwa. Tekan mriko mutere ngiwa kaine putih. Teng mriki nganggo banyu suci, teng mriko nganggo banyu zam. Teng mriki nek bar ibadah suci tiyang Buddha niku digundul. Tekan mriko tahalul. Nek wis rampung wong Hindu mriki upacara suci gadri nyembeli binatang, nek teng mriko terus riyaya kurban timbangan ning konslet rasa budal haji, lunga haji ning Gunung Merapi. Mula sampai saniki sing sepuh-sepuh biyen ngarani wong kaji ning Gunung Merapi. Soale teng Gunung Merapi wonten Syekh Jumadil Kubro. Nah niku gawe masjid. Nah, akhirnya ana wong niku nek salat Jumat di satu masjid 41 kali tanpa putus niku padha karo entuk ganjarane ibadah haji. Dadi ora kok yo lunga kaji nang Merapi kaji tawaf ngono ya mboten. Sembayang Jumat ping 40 siji. Soale wali pertama niku termasuk niku sing medhun niku ning Turko jenenge Syekh Jumadil Kubro. Soale Merapi bledos-bledos gunung wedine karo Quran. Mula sing ditekakno kawitan ulama Quran, lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Mulane kiai-kiai gunung iku arep bledos macane lau anzalna hadzal Qur'ana niku. Lah tenggen kula Mbah Marijan maca napa? Kidung. Terjemahan lau anzalna dikidungne jeneng ke kidung kacer. Lah kok kidung kacer soal ilat Jawa ora iso muni surat Al-Hasyr metune kacer. Lha niku. Lah akhire mulane kudu dipahami kaya ngeten niki. Lah sing paling angel malih niku ana. Ngulangi wong Jawa mati.
Nek wong Hindu wong Jawa mati mbiyen niku kan reinkarnasi urip maneh. Lah wong Islam niku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mula akhire ben wong Jawa niku paham, diulang nyanyi. Diulang nembang. Soale wong Jawa senengane nembang. Jenenge tembang maca pat. Mula ning Jawa ana tembang maca pat, maksude uripmu nek pengin slamet maca barang papat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing medhun ngalam donya manggon jero raga. Dadi raga niki ana nyawane. Nyawa king akhirat nek raga kan gawenan lakbok mawon. Mung raga niki kan gawenan lokal. Nek digawe teng Arab ya gagah gedhe dhuwur, rambutnya keriting. Nek digawe teng Eropa ya rambutnya abang. Gawe teng Cina ya tembem-tembem sipit. Nek raga gawenan Afrika ireng gosong kaya kopi. Raga gawenan lakbok ya cilik-cilik pesek-pesek. Niki gawenan lokal. Nah raga niku digawe wong tuwa, mulane raga niku apa jare wong tuwa, nek wong tuwane ireng ya metune ireng. Wong tuwane pesek metune pesek. Nek wong tuwane wayu ganteng lah niki metune. Ki jare bojo kula paling ganteng kok. Gitu ya? Iya ora? Ngono isin-isin nanggone nang omah iku bojoku paling ganteng. Saiki ana wong akeh tak minta persaksiane sungkan-sungkan bojo kula ne. Awas tak jiwit niku nek mulih. Lha niku, lah raga dipanggoni nyawa. Nyawa niku king akhirat niku kancane papat, manggon jero raga nggih. Sebelah tengen malaikat loro bagian gandoli, sebelah kiwa iblis loro bagian nyasarno. Sing tengen jenenge jin korin, sing kiwa sing tengen jenenge hafadzah, sing kiwa jenenge jin korin. Nah wong Jawa iku cek paham mula dijenengke sedulur papat lima pancer. Mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen, dulur kiwa. Nek pengen bojo ayu, nek pancer nganggo dulur tengen maca ya Rahman ya Rahim. Nek sing dulur kiwa sunamata kaji-ajiku jaran goyang. Pengen roso nek dulur tengen la haula wala quwata illa billah. Nek sing kiwa sunamata kaji-ajiku Bandung Bondo Oso. Pengen sugih nek dulur tengen ya Fattahu ya Razzaq salat duha. Nek sing kiwa nggawa pitik cemani muga gunung kawi. Lha ngaten. Nah mulane kiai kali dukun niku padha. Kiai kok tirakate kuat ya dongane mandi, dukun ra tau adus ya tirakate kuat ya dongane mandi. Soale meng tangan karo kiwa. Sampeyan golek pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun ra tau adus ketemu padha padange. Cuman padange siji padange lampu, siji padange omah kobong ngono tok. Golek pitik ilang ngangge lampu, santolop niku baterai niku pitike ketemu. Ngangge blarak digendel diobong pitike ya ketemu lampune isih utuh blarake entek kok. Obonge bedane nar kali nur. Nah mulane tembang maca pat kang kawitan niku jenenge Mas Kumambang. Napa Mas Kumambang? Ya kemambange nyawa saka langit 7 ning langit 7 kemambang. Nyawa ben tenang sambut ngapati mita. Kita ni wacana Quran, wacana selawat nek pas lagi hamil nika. Sangangulan mangke begitu tembang Mas Kumambang rampung, menungso kesusung tembang mijil. Mijil niku napa? Lahir wujud. Nek mijil lanang akeh kaya wedhus loro, nek wedok siji. Lah nek wandu ya siji setengah ngoten mawon. Nek mijil. Lah nek wis bar tembang mijil menungso ngalami tembang kinanti lah ciri-ciri niku kudu disangoni kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji lebok nate PK lebok nate PA wajib niku wayahe ngaji kok layangan ketok layangane wayahe ngaji kok ngegame ya banting handphone engko rampung tukokno maneh wayahe ngaji kok apa mancing ketok pancinge ndak boleh sampean ndak boleh. Anak-anak usia kinanti wajib ngaji mutlak ora ono hak asasi. Ora gelem ngaji ngen tak kaplok. Ibu melu-melu tampilin sisan. Nggih. Niku wajib sampeyan aja lali yo. Nek anak cilik kongkon ngaji, gelem ora gelem nangis uncalno ning nggon ngaji. Kudu galak. Soale iki nanti niku ora suwe. Ngerti-ngerti anak menungso kesusul tembang si nom bakal dadi si enom wis mulai ndablek. Nek wis daplek sinom, nek wis enom daplek wis ora ngatasi sampean. Numpak motor weng wis kerja gedhe, angel nek wis sinom. Kowe bocah nek wis kena sinom wis ora iso dituturi, wis angel wis gedhe. Lah, nek apa meneh wis bar sinom, anak menungso kesusul tembang asmara dono. Nek wis ketaman asmara niku wis ora kena tuturi tae kucing rasa coklat.
Wis angel meneh niku nek wis asmara. Ono meng mah ngono tok. Lho kabeh kan tau ngalami to. Ora ono wong lara kejaba jatuh cinta, Bu, Pak. Untu lara diombeni pil paras. Mencrek diombeni pil rampung. Wong jatuh cinta kangen lara. Mangan ra enak, turu ra iso, ngising lho ra iso metu. Kula kelingan pas kangen dhek niku mbiyen ngoten. Lho nggih lho. Masalah ngising gak iso metu, yang ada cuman bayang-bayang dia di pelupuk mataku. Oh, lha iki sampean lho. Mulane wong biyen iki sing nom-nom ora ngalami to. Nek wis kangen adoh golek kertas nang pasar nggih. Warnane pink. Mereke Harvest. Ambune mawar, aja ambu melati ambu gendruwo. Nggih mboten. Nggih terus nulis untukmu kekasihku di rantau orang. Aku malam hari ini merindukanmu. Terbayang senyummu di akhir perjumpaan. Aku merindukanmu, tapi kok perih ya kenapa? Ngono kan jawabannya kono sama. Aku perih merindukanmu. Malam hari ini wajahmu di pelupuk mataku. Dan setiap melihat bayang-bayang sesuatu seperti melihat bayang-bayangmu. Tapi di setiap kerinduan, aku berusaha membayangkan wajahmu hadir di pelupuk mataku. Yang hadir malah wajah bapakmu. Matanya melotot. Aku takut. Apalagi di rumah tetangga lagi diputar lagu yang sangat merdu tapi Isabella. Kisah cinta dua dunia. Aku gak ingin seperti lagu itu tentang putus. Apalagi Poppy Mercury. Itu lagunya malah antara Jakarta dan Penang. Sedih kekasihku. Aku tahu malam hari ini pun kau merindukanku. Karena kata rembulan kau dan aku sedang duduk di bawah sinarnya yang sama. Kekasihku, semenjak kepergianmu itu aku masih mencium bau tubuhmu. Karena sebelum kau pergi kau sempat sentuh ujung hidungku. Wah, habis itu aku nggak mandi seminggu. Biar bau tubuhmu gak hilang, hidungku tak plester. Setelah aku mandi, ku buka lagi, baunya masih ada. Tuh, wow, kata niku. Terakhirnya meng podo, Chandrawasih, burung irian. Terima kasih dan cukup sekian. 4 kali 4, 16. Iki kawe iki. Sempat tidak sempat, harap tiba. Tibalah terus golek perangko, templena ngoten niku nggih. Ya Allah, lho ngoten niku wong Asmarandana niku mbulet mawon. Dadi mulane wong nek wis kesusul tembang Asmarandana niku wis angel. Lah engke nek wis bar Asmarandana menungso kesusul tembang gambuh. Gelem ora gelem kudu jumbuh antarane lanang wedok bangun rumah tangga. Wis wayahe rabi, wis duwe masalah dhewe, ngaji ya wis angel, wis pancen ruwet. Mulai bayar listrik, mulai bayar amal tinggal hamil, lembaulet ya. Oh terus bar gambuh anak menungso kesusul tembang dandangku gula. Nek ketemu dandang ya pahit, ketemu gula legi. Entuk bojo bagus ganteng duit akeh ya gula. Tuh bojo wis ora tau ndek duit rupane elek. Senengane ngeslot nah pahit ya uripe. Rungkat iki pokoke, rubes. Nggih. Rubes ya, wes pokoknya bulet di uripe ya. Ini jenenge dandang gula. Lah nek wis berdandang gula menungso kesusul tembang durma. Dieling-eling nggih. Durma niku napa? Sudah diminta dharma bakti hidup kita di tengah masa rakat. Nek di bondo ditokno bandamu, berjuang dengan hartamu. Nek duwe ilmu berjuang dengan ilmumu. Nek di tenaga berjuang dengan tenagamu. Wong gedang wae metu wae, pelem metu wae, klopo metu wae. Manusia harus ada buah kehidupan. Nah, wis iki wayahe. Nah, ayo kudu ana wong ora ana buahe. Karuan wit ora ana buahe dikethok. Lah nek menungso masa ditebang ayo. Itulah buah kehidupan. Sing iso mimpin dadi lurah, mulai dadi lurah, dadi DPR, dadi DPR. Hebat itu. Tembang napa? Durma. Lah durma kok ora nang berdharma bakti, hati-hati yo. Sampeyan bakal kesusul tembang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu. Untu wis mulai protol. Maune mangan salak kletak pecah isine saiki mangan apa untune cok. Cok apa
Lho ngene iku ana mangsane engko niku pangkur wayahe mungkur. Maune mlinjo sablek entek seger saiki kecipratan siji langsung asamu. Ora kuwi. Kuwi pangkur wis nang mungkur. Maune bal-balan sedina ping 5 kuat nguber bal. Saiki nguber putune ra gelem atus wis. Ki pangkur. Wis ndang mungkur. Ayo sing tatune naga mangap kok didelok wis mengkeret dadi gambar cacing. Ayo nang mungkur kuwi wis ora entuk gleleng maneh sampean. Ngono tato Garuda kok wis mengker dadi emprit wis saya. Rasane kuwi wis wayahe mungkur. Maune barang adoh ngene ketok. Saiki ketok iku ngiwa nengen ra cetok. Niku pangkur, Pak, nang mungkur nang mlebu masjid. Raketang setahun pisan riyaya nang golek dalan padang. Wong urip wis rumangsa pangkur kok ora nang golek dalan padang, kesusul tembang megah ruh pegat ruhe terakhir tembangnya pucung sampean meng dipocong sluku-sluku bathok lebokke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap lebu lawang ciut. Ayo kowe priwe terus petuk malaikat mungkar takoni marabbuka Allah dari malaikat mungkar wong ndi Allah tau apuk pak. Begitu meh kena lambene ditahan kali malaikat oke pak ojo to Kang topak tapuk piye to. Lah iki Allah. Iya ilat lakbok. Ora duwe alibak tak duwene ana caraka. Nah wis gelem belajar wis lho catetanku komplit anggere ono pengajian dhek ya teko. Oh iki lho anggere ngaji teko selapanan teko apa-apa teko lho tapi kok catetane turu. Ya ora apa-apa. Nek melek ya matane ngaji, nek ngrungokno kupinge ngaji. Lah nek turu iki bokonge ngaji. Oh ya wis bokonge. Kono-kono. Bokonge kon mlebu swarga, bokong tok. Lha akhire ya ngoten. Niku nek wis mulane sampean niku nek ana nggon majelis, paling ora iku nek ana toreko sampean melu ning sing toreko sing ora toreko sing mutabaroh ya toreko ya. Sing jatman ana liyane sampean aja melu. Iku toreko freelance kuwi. Lha nggih, kok lak diulang sampean. Ya Allah. Kok diulang ngoten niku nggih. Diulang nyebut asmane Allah ya Allah. Lho lambe iso muni ya dikongkon nyebut. Tapi ndas niki senajan ora iso muni kan iso omong. Mulane dikongkon latihan ya Allah. Lho lambe tangan ra iso muni ning omong lho tangan iki mula cekeli tas bokong kon lungguh dengkul kongkon sila. Lho tangan iki iso muni lho, iso ra iso muni ning iso omong tangan iki. Ora muni lho ning omong niki. Tumbas napa, Bu? Lho iso muni. Bokong, ra iso muni ning omong. Lho niku mulakno dilatih. Tangan cekeli tasbih ya Allah. Engko lak kabeh iso nyebut asmane Gusti Allah, ndase cedhot masya Allah, pecak telek subhanallah. Niku lan wong ya Allah, latihan sampean ana toreko nang melu. Sak waya-waya mati wis kecentet mati ning wong sing gelem belajar. Matine wong belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah. Nek ora tau sinau belas marbuka. Canggahku nek kek. Langsung dadi waring wedi ndelok akhirat cemplung nang neraka diplung diudhek njero neraka, angkat gantung kaya siwur, tutuki modal madil ketarangan bodol gocek ajur mumur kaya gedebok basa. Mulane pangkate menungso anak bapak simbah buyut, canggah wareng udhek-udhek gantung siwur tarangan bodol gedebok basa. Lho, ayo iki wong Jawa carane ngulang. Bareng lagune ketemu musike digolekno. Gekno musik anyar jenenge Slendro Pelok. Sing munine nang ning nang tang ning nang nong nang ning tok tang dang gung. Iki lho. Nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong dang dang gung. Uripku iku nang ning nang nong ya nang kene ya nangka. No kadang ning kene ngaji nang kono nyolong
Lha ya urip yang ngono kuwi kaya kadang apik kadang elek to nggih. Ora iso urip apik kadang nabuh terbang kadang nabuh bokong. Ngono ki padha ae ngene iki gayane tok. Ya wis urip ngoten niku nang ning ya nang kene ya nang kono kadang ning kene apik nang kono elek wis. Sing penting nek pengen pungkasan apik dang-dang gung, dang-dang balik nang Sang Hyang Agung, dang bali nang Gusti Allah. Lah wong kene ora ngerti nang ning nang dang-dang dang-dang. Nang ning nang dang-dang ono ngoten niku. Lho kathah. Ya sesuk aja dibaleni. Pelajaran-pelajaran kaya ngoten iki ditandur kalian para wali. Mulane akhire teng mriki Islam iso dipahami sebab napa ditandur kalian para wali. Lah iki kanggo sapa? Kanggo menungso. Lah menungso niku nek napa nek kasih ditanduri kok gelut, menungsone rusak. Mula piye setelah menata Islam masuk yang ditata berikutnya adalah menungsa itu sing rukun. Sebab teng mriki sukunya banyak, agamanya banyak, apa-apa banyak. Mula sing rukun, mula nyontoh Kanjeng Nabi waktu teng Madinah. Teng Madinah kepethuk suku yang banyak, bangsa yang banyak bisa rukun. Karena Rasulullah hanya memerintahkan kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kalian semua para pemimpin harus hidup saling tanggung jawab antara yang mimpin dan yang dipimpin. Akhirnya wong sing beda-beda tapi saling tanggung jawab. Nek cara Kanjeng Nabi jenenge ra'iyah. Akhirnya ra'iyah diberlakukan hidup cara Indonesia dengan cara sunnah Rasulullah ra'iyah. Akhirnya wong kene rukun dadi rakyat. Loh, tadi sampeyan kenapa kita ini disebut rakyat? Niku sebabnya awak dhewe niku melu konsep uripe zaman Nabi jenenge ra'iyah. Ra'iyah niku beda-beda tapi tanggung jawab. Sing akhire maune sing rais sing kasta rendah padha. Akhire ning Jawa sing maune kawula ora duwe hak napa-napa iso pidato kula. Sing hamba sahaya teng Jawa teng Melayu maune ora duwe hak apa-apa hamba sahaya niku budak iso pidato saya. Sing maune abdi Sunda ming abdi kongkonane abdi iso abdi mah. Lah sing wong Banjar sing maune pukulun para dewa ulun. Akhirnya wong setara, tidak ada yang menindas, tidak ada yang ditindas, rukun padha kuwi jenenge ra'iyah utawa rakyat. Mulane ora ono nek wis ra'iyah kok kakekane, ora oleh ngono kuwi. Saya adalah suku terbaik ora oleh wis padha kabeh. Sampeyan arep dadi apa sing penting ya wong Indonesia enak melu Kanjeng Nabi. Ra'iyah dan satu-satunya bangsa muslim yang sanggup menggunakan konsep ra'iyah untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Rungokno ngene. Sik tahu dijak ngaji wong Jogja cek ro. Ya mulane wong Indonesia ini ra'iyah utawa rakyat. Dadi mulane rakyat iki wis merdeka, paling enak. Sampeyan ora peduli sampean masih maune wong tani ning kene kok duwe anak pinter. Ora urus sampean pengen maju dadi apa? Terserah bebas. Iku enake rakyat. Makane rakyat nek ngumpul beda-beda jenenge musyarakah. Musyarakah niku harus terjadi ikatan persekutuan saling mengisi, saling melengkapi. Kula kiai ngeten iki nggih, salat niku teng pundi-pundi nutup aurat, tutup aurat niku kain niku ora urusane kiai, niku urusane pabrik kain. Dilala sing di pabrik kain niku Cina. Mula kiai aja ngamukan karo Cina, Cinane lunga udo. Duh. Nggih gitu ini kan saling melengkapi. Sebab menungso ora iso urip dhewe, ora iso urip dewek. Sampeyan iki lho uripe karo wong akeh, mulane sampeyan kala-kala gawe patung. Ngarep sekolahan apa ngarep masjid ngono gawe patung sing apik. Dicet digambar sing apik aja dikathoki udo. Gambar sak manuke ora apa-apa. Karena di situ kita belajar nek duwe patung menungso. Sebagai makhluk terbaik laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, menungso yang terbaik sajane apa to yang sudah terjadi dengan manusia. Sampeyan kadang kan deloke ora komplit, sampeyan nek wong delok ini gambar menungso niku. Ana sing mikir begitu menungso ono rambute, sing siji mikir gawe topi. Asetnya triliunan karena bikin topine menungso.
So, sing siji mikir gawe gunting, gawe triliunan aset pabrik gunting. Sing siji mikir gawe semir. Sing siji mikir gawe obat tumo. Nggih, sing siji mikir gawe napa? Sing siji gawe apa gendelan rambut, iketan rambut. Nggih sampo gawe kondisioner, gek rambut tok niki nggarai wong sugih sak donya asetnya triliunan. Delok raine menungso ana sing gawe celak ning kene nggih, gawe ireng-ireng ngriki, gawe apa? Niku namine, apa ta jenenge sing mengkilat iki? Skincare ngono, pipi abang gawe blush on. Lah idep kurang dawa gawe idep dawa. Duwe tok negara Prancis urip teko raine menungso. Begitu ndelok irung ana sing kita rada bangir, cek ora pesek, cek lha kaya bojoku pesek ngono di tembul kene diseret-seret kok irunge munyuk ngono nika terus dadi ketok bangir. Medun sithik ana sing gawe lipstik, triliunan aset lipstik. Begitu ndelok untu ana pabrik odol, ana pabrik sikat, untune monyong gawe behel. Ku duwe tok Bu menungso niku sampean. Dan itu semua enggak bisa wong siji kabeh beto-beto sing nyiapno. Delok tangan ana sing gawe gelang, ana sing gawe cincin, delok kuku gawe kethokan kuku, gawe manikur, pedikur. Lho, begitu delok udel ana sing gawe sak jerone niki, ana sing gawe panganan weteng nggon ngele. Mulane mangan mon ra iso dhewe-dhewe diciapne wong sak donya. Mula dongane Allahumma barik. Lah napa kok mboten barik li? Soale mangan niku urusane wong akeh, mutakalim al ghair. Nggih ta, begitu sampean mangan sego sak piring ana sing gawe pabrik piring. Wong endi agamane apa ya ora ro. Ana sing nandur berarti ana sawah, berarti ana undang-undang agraria, ana BPN. Gedene pari ana pabrik pupuk. Begitu dipanen ana pabrik kombi, begitu dimasak ana pabrik rice cooker, ana pabrik kompor, ana pabrik gas. Komplit iki wong sak donya nyiapno. Begitu dimasak ana pabrik bumbu, ana pabrik masako, ana sing nandur bawang macam-macam. Terus wong Ciamis ra duwe uyah digekno karo wong Jepara. Ra duwe sampean uyah. Terus wong Jepara gawe uyah niku ning tambak uyah. Sampean tahu ngerti ora pas gawe uyah ra nguyo. Mulane wong mriki kan terus curiga jangan-jangan pas gawe uyah nguyo mula siji jenenge uyah, siji jenenge uyo. Begitu bar mangan nganggo anggur merah, nyeplus anggur merah. Itu bukan tanaman Indonesia, itu pasti tanaman orang sing mlebu mrene karena impor. Berarti melibatkan Menteri Perdagangan dan negara. Berarti melibatkan eksportir, importir. Nek wis transaksi ada bill of lading atau letter of intent, berarti melibatkan perbankan yang namanya obligasi. Kuwi sak donya mulakno barik lah. Nah, begitu bar sampean pangan metu. Bareng metu ana sing gawe WC, ana sing gawe pabrik pempes lho. Metune kebanteran ana sing pabrik Introstop. Ana sing ra iso metu gawe pabrik dul kolak. Ki duwe tok. Begitu ngarepe nguyuhan kei kathok lho, gak ngisin-ngisini. Menungso niki industri dan itu bersekutu. Makane wong ora entuk ngamukan. Wudu nganggo banyu, pipokran pabrike Mas Pion. Lunga haji numpak pesawat sing gaweke wong Nasrani, wong Yahudi. Dile pateni kabeh awak dhewe nglangi. Lha niku mulane konsep Indonesia menganut musyarakah yang namanya masyarakat. Mulane kiai kok aja pedhi-pedhi. Dididik Allah Akbar bunuh. Lah iki kowe iki menungso apa wedhus Kang? Nggih nek watu ngono iso urip dhewe sampean. Amerika katanya numpak Rubicon. Nah mulanya kita terus itu dunia makanya kiai itu tasamuh, tawassut, tawazzun. Hidup di tengah melihat situasi iki mulane ojo melu sama kiai kok petita lapar, hancurkan. Iku dudu kuwi. Kuwi mesti korban iklan. Nek ora kiai freelance kurang di umat. Nah kula ngeten elek Surya NU ngapura sampean iki. Nah, kalau kemudian mau bangun kesepakatan, basyawirhum fil amri musyawarah. Lah ketika ikut musyawarah, ikutlah lembaga majelis permusyawaratan rakyat punya aturan, pengen dadi lurah daftar, pengen dadi DPR nang KPU, pengen dadi bupati nang KPU. Anake sapa? Bah kowe wis sing penting kowe iki duwe ilmu, duwe bolo, wis ngoten tok daftar ngono iku daftar. Nek wis daftar golek bolo sing akeh, ra duwe bolo sing akeh, tuku wis. Ngeberes kok. Mboten angel mbah anake sapa. Karena konsep ro'iyah itu
merdeka. Lho hijrahe Islam ke Indonesia iku mampu membangun negara. Karena sing nata ngoten niku para wali, maka Indonesia disebut wilayah al-wali, duwe wilayah. Wilayah itulah yang akhirnya jadi NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara. Kita puluhan suku bangsa agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Mulakno Indonesia niku ngeten iki, makanya kita bisa membentuk negara. Jadi waline dhewe niku wali keren, wali update, membentuk bangsa dan negara sing saiki kita nikmati, duwe nggon. Wong Rohingya ra digaeke nggon ya terlunta-lunta. Dadi sing siji wali ono cerita wali-wali niku lagi wali-wali konvensional. Wali mabur, wali ngono niku akeh tunggale. Wali kene bersatu membentuk negara. Maka landasannya Pancasila, tertinggi tetap Tuhan, ketuhanan. Wis bar urusan Tuhan urusane menungso ra iso urip tanpa persatuan. Tapi untuk menghargai persatuan butuh sikap kesetaraan. Sikap kesetaraan saling menghargai jenenge sikap kerakyatan. Kerakyatan harus bisa diterima hanya orang-orang yang hatinya jernih, hatinya bersih, penuh nilai ketuhanan. Maka kerakyatan hanya bisa dipimpin oleh hikmah. Loh, kurang Islam apa Pancasila? Tapi nek sampean dipilih dadi pemimpin butuh kebijaksanaan. Dadi Bupati Ciamis asale lakbok kok sing diurusi lakbok tok, iku jenenge bijaksini. Maka harus dimusyawarahkan, terus perwakilan baru tercipta keadilan. Makanya kita jaga perbedaan ini kali para kiai dengan persatuan. Mulane awak dhewe senengane bersatu, ndonga sing liyane wis umak-umik jeneng ngono kene isih amin-amin bareng bareng kiyaine sing ndonga santrine sing amin. Nek kesuwen amin, kiyaine paham walhamdulillahirabbil alamin. Paham. Sing ndonga kok tambah akeh, sing melu dijak ning alun-alun lakbok jenenge istighosah. Akhire kabeh melu, bakul bakso ya melu, bakul plembungan teko, semua rukun, roda ekonomi berputar, kerukunan terjaga. Sholawat ya ning omahe ya monggo, tapi nek kabeh melu jenenge sholawatan. Gele pasar lakbok jenenge lakbok bersolawat. Nggih pasir apa? Gendera payu apa payu. Nah, wong mati kene ngumpul untuk bersatu sing aja sedih-sedih dhewe. 3 dina, 7 dina besek payu, pitik payu, tempe payu, ingkung payu kabeh payu. Nggih mboten? Payu kabeh sound system payu, pokoke payu. Makane bakul son ngoten niku ya tergantung sing ngundang ngoten mawon. Nek sing kiai sing nyekel ngeten iki ya pengajian. Nek sing dilala sing ngundang kok adela ngono ya. Dangdutan biarlah semua berlalu, hadapi seperti apa, bunga kan mekar mesti kemarau. Nah, padha sampean pengajian ya teko, dangdutan ya teko medhae. Lah nggih. Akhire dhewe teko ono ziarah, diziarahi bis pariwisata payu. Nang makame para wali elep payu. Akhirnya sing dodol sego nyambut tamune wali segone payu, dodol tasbih payu, kathok payu sampai copet iso urip ning makame para wali. Rukun terjaga. Sing liyane wis emoh karena apa? Mereka tidak pernah berpikir tentang persatuan. Mereka memikir awake dhewe. Beda titik. Allahu Akbar. Ngono iki karepmu iki piye to, Kang? Allahu Akbar ya Allah. Akbar. Mengano kita ini kadang menghadapi orang-orang yang sumbu pendek, didik medidi ngoten niku ora dadi. Akhire suwe-suwe digebuki wong akeh. Akhire ya prai FPI ya bubar karo PD dhewe. Mbok terusno keplaki karo kiai suwe. Wong kiai ini kayak meneng. Lho ngoten niku. Kita ini kadang sukanya aneh-aneh. Ditoto karo para wali dengan persatuan, dengan konsep sunnah. Jadi wali-wali niku membangun sunnah sing paling angel. Ro'iyah, musyarakah, musyawarah, wilayah, NKRI. Niku sunnah Nabi kabeh. Saiki kan sunnah paling enteng toh. Sunnah jenggot itu kan enteng. Angger dicukur kan mesti endek, nek cukur kan dawa. Sunah cingkrang ngono gampang ngoten niku sunah-sunah enteng. Mulane mbah-mbah dhewe mbiyen ya pengen jubahan.
Jubah diarani klambi syar'i, tapi ra kena dienggo tandur. Akhirnya klambi syar'i diketok, ketokan syar'i jenenge syar'un. Ora duwe ain, duwene monggo bodhong mula syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Mulane wong sarungan niku enak nek pengen cingkrang ya lindingen sing rada dhuwur. Nek pengen ndak ya plotrokno. Dan ini kita nikmati sampai hari ini. Akhirnya konsep kazarain seperti tanaman benar-benar akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa 'ala suqi ujibu zurra'an yaghidu bimul kufar. Akhirnya hijrahnya Islam dari Madinah tekan apa dari Mekah tekan Madinah, Parsi sampai tekan kene, tumbuh benar-benar Islam di sini. Wong salat paling akeh wong Indonesia, wong hafal Quran paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia, sampai masjid paling akeh Indonesia. Lho kok awak dhewe saiki kebingungan belajar Islam nang endi-endi? Wong ning kene iki gudange wong Islam, malah nyuntuh negara kono sing ruwet, ana sing nyuntuh Afghanistan senengane padu, ana sing nyuntuh Yaman ora rukun-rukun. Ini kita punya cara beragama dengan cara Indonesia. Salate tetep padha, pujiane tok sing siji. Klambine padha mung bentuke siji, ning kene klambi takwa jubah separuh. Nek jenenge sarung ketokan jubah sing ngisor. Padha. Rukun iman, rukun Islame ya ora ana sing salin. Ning kene ketambahan musodik nabi ya konangan ya emoh. Ketambahan malaikat Lia Eden ya emoh. Lho pancen wong kene ya padha. Lunga haji ngono ning kene ya mek latihan tok. Nggih to pancene adoh latihan ning alun-alun Lakbok, alun-alun Ciamis nganggo Ka'bah triplek. Mek ngono tok labaik Allahumma hajan iku latihan ora kok tenanan. Engko wayahe budal diterno wong sak kampung nggawa bis sing lunga haji diterno asrama, sing ngeterno mengko kebun binatang. Kan itu loh hebatnya Indonesia. Jadi sampean nek memaknai hijrah, memaknai Muharram, hari ini kita lihat tanaman-tanaman Islam yang hijrah dari Makkah. Hari ini kita patut berbangga diri bahwa kita punya nenek moyang yang hebat, punya wali-wali yang hebat sampai mampu membentuk negara kesatuan Republik Indonesia dengan konsep ro'iyah, musyarakah, musyawarah. Maka penerus para wali NKRI harga mati. Mulane nek ana wong NKRI harga pasti berarti rapate NKRI. Soale nek NKRI ini bubar menungsone sing mati. Lha mula Al-Qur'an ngendikaken enak to. Menungso niku paling apik, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim dijogo. Tapi menungso dadi elek sumarodatna asfala safil illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Dijogo kei iman tugase kiai. Tapi menungso sing apik, agama sing apik sing jaga sapa? Lha niku sumpahe Allah teng awal watin demi buah tin, simbol Nabi Nuh. Wazaitun simbol Nabi Isa, Nabi Ibrahim. Wa turi sinin gunung Tursina simbol Nabi Musa. Simbol Nabi Muhammad napa wahadzal baladil amin, dan demi keamanan bangsa dan negara. Mulane nek bangsane aman, menungsone terjaga, agamane terjaga. Menungso rusak, agama rusak, nek apa? Nek bangsane rusak. Kenapa Timur Tengah banyak negara yang rusak padahal menungsone apik, agamane apik? Karena tidak tercipta baladil amin. Dan itu mulai penting. Mulane kiai niku selalu nek negarane terganggu pidato tentang negara. Mulane polisi, tentara niku nek karo kiai seneng. Soale napa nek ana apa-apa ya lu tulung kiai. Kok kon bayar pajak ora bayar-bayar, mesti kiai ini sing ngomong, Pak Camat matur kiai kan bayar pajak. Kaya zaman Covid, sapa sing wani nglarang wong salat Jumat? Polisi wani, ora wani. Akhirnya ngongkon kiai. Kiai tolong kiai buatan Jumatan, kiai ini ya cocok rasa Jumatan sesuk. Wah cocok wong kiai ini prei. Perek jarene ngono wae. Kiai ngomong anu ngendikake Covid kiai. Lah kiai ora ngerti Covid kon pidato. Ya sak kecekele para hadirin, ini zaman digital. Manusia bisa berdosa tanpa harus menyentuh manusia yang lain. Dengan mulutnya dia bisa ngomong apa saja lewat medsos, dengan tangannya dia bisa membuka apa saja lewat jempol. Maka dosa manusia terbesar ada pada mulut dan ada pada tangan. Turunlah azab corona. Tangan harus pakai masker, mulut harus pakai hand. Ya kuale. Mulut harus pakai masker, tangan pakai hand sanitizer. Betul. Padahal kiai ini ngarang.
Loh itu selamat kita. Makanya itulah Indonesia. Lah enak. Lah kiai nek cara Indonesia didum. Soalnya agama ini nek ora dibatasi medeni wong. Mulane kiai nek wis ngomong agama dibagi dua. Satu kiai sakti, dua kiai kurang sakti. Kaya kula niki kiai kurang sakti dadi ora usah dibatasi. Mosok iso diinterupsi. Gus wis bengi leren. Leren kula. Lah kiai sing paling sakti niku sapa? Kiai nek wis munggah khutbah Jumat niku ora ana sing wani niku. Nek wis ditakullah terus apa sing ade protes. Protes kiai ora wani sampean meneng ngene. Mulane ben kiai ini ora ngawur cekeli tongkat kali ken maca tek. Akhire maca tek ya ora ngawur. Itakullah. Arep ngamuk piye wong maca ngene? Itakullah. Nek teke ucul sebul kipas angin nak bubar. Terus tangannya cekeli tong. Akhirnya tertib itakullah. Itakullah wong cekelan tongkat. Begitu tongkatnya ra ono ya saudara Jokowi ya ngono kok. Saudara Prabowo ya iso ngono ora ana tongkate iso ngene-ngene. Lah nek ana tongkate kan itakullah ya cekelan. Lah mulane sing kocok-kocok niku sampean delok lak mesjid ora ana tongkate. Lah ngeten-ngeten iki carane wong Indonesia menjaga agar yang disebut tanaman kazar'in yang ditanam oleh para wali sebagai wujud hijrahnya Islam dari sana sampai sini harus tetap terjaga. Dari mulane kita maca bejo duwe bangsa Indonesia manggon lakbok wis penake pol duwe iman manggon ning Indonesia. Lah yamene sik guyu kik Malaysia nggak boleh jam 9 malam udah harus tutup, son nggak boleh bunyi. Ini loh yamene sampai son isek meledos-meledos ini ya gak lampau. Pemene ono horeg. Ngong. Aku ape ngundang kok jarene MUI wis haram. Betul kula kayak toto-toto tak undang. Aku pengen jajal. Engko tak begitu son horeg muni, kula tak bengok. Kono banter di pengokan kula karo son horeg. Engko lak son horege mati niku. Lho kan biyen diulangi bengokan harimau. Ono dongane ngoten niku sampean gak ero. Ya cuman donga-donga ngoten niku sakniki ra patek payu kok. Biyen niku anggere wulan suro niku tiyang-tiyang njaluk donga tung kula piye carane nempiling semaput. Saiki ternyata tempiling semaput iku ora payu. Ha nempiling wong niku 1 juta sakniki sampean ngawur ae. Nempiling ping 3 dodol sawah punan. Lha nggih biyen ana ora payu rabi ngono mesti ya itu. Suwuke napa ben payu rabi. Sono mata kaji aja ujaran goyang. Saiki ngono ku ora payu, cinta tumbuh bersama Avanza. Enggak, wayahe. Iki dukun pian sing payu ora patek payu lho dukun. Ana barang ilang takok dukun ora ketemu. Takok CCTV malah ketok iki ngolong. Lho zamannya berubah kok. Niki lan donya niki berubah sak bleng entek kabeh. TV ilang, radio ilang. Gitu, koran ilang, kursusan ilang. Lagi sampean diundang bupati kawinan resepsi di pendopo. Kemudian kan bingung melayu neng salon dandan. Saiki buka handphone tutorial make up artist rampung. Saiki ra ono wong wedok angel, wong ning pawon ora ono angele sakniki. Misalnya tiba-tiba bojone sampean nggawa terenggiling ngono. Masak Bu terenggiling ora perlu mumet tek tutorial masak terenggiling metu. Apa ana? Sampean bingung wonten sakniki niku apa sing ora eneng. Ayo. Kita perpaduan jilbab hitam hijau matching ono ning kene. Bagaimana cara berpakaian sopan ketika menghadapi ujian. Ono kabeh sakniki niku. Sebetulnya angel sampean cekelan handphone ngono angel. Biyen kan delok flora dan fauna iki. Delok kucing Afrika ngenteni flora fauna. Wis dinteni sedina metune Harmoko. Saudara-saudara macam apa sing siji Murdiono. Lah saiki lho karek metono iki dak donya iki ning kene tak kucing Afrika metu. Bokong India metu. Lho niki donya iki sampean takok Gusti Allah karo takok setan metu kabeh iki dijawab kabeh wong. Ana kiai ampuh jenenge Syekhul Gugli. Apa sing ra ono nang kene? Ya apa sing ora ana. Ini semua ada di sini. Enggak ono sing disembunyikan. Mentakok apa? Ayo. Banser tiba, eneng nih gini. Aman takok ketua Ansor Lakbok metu, lurah itu di sana nih, lurah Barekbek metu nih kita gelem jawab apa Bu RT Pitu Barekbek metu,
Kok metu wong RT ini 6 jadi. Wah, iki Bu RT tambahan iki ta ngono. Napa sakniki sing mboten tentang mriki? Lha nggih dadi kiai ngono ya ora perlu kangelan takoni. Nggih, niki salat niki carane pripun? Buka sik Google cara salat. Kok metu kirim ngono iki. Ah, ndi ana wong bingung. Janengan ngono. Ya ora bingung tutukane kepiye latihane ning kene iki iso. Ngono iki. Lah nang golek sing swara ngono ku ya angel dhewe. Nek kaya kula kene swarane gampang, swara angel. Sallallahu ala Muhammad. Ngono ngoten iki. Kok ya angel aku ora iso nirokno sampean. Baleni meneh pisan kan? Aku njaluk. Sampean ayo. Duduk selawatan, kalau pengen ngerti. Iki mau langsung tak kirim karo wong Amerika lho niki wong. Nggih. Iki lho selawatan tradisional. Cek gawe dikira sing selawatan mung Habib Setok. Allahumma sholli wa sallim ala Wis ngantuk. Wah. Sallallahu mau lho sing tanteni sing ngono malah namet. Wis bengi ngantuk. Pindah balik. Ah, tenan iki. Sing ya lah. Widodari ayo batik dari tane. Widodari ayo batik dari tane. Wong wadon salat sembahyang panglebur dosa serayung rayung. Widodari ayu batik dari tane. Widodari ayu batik dari tane. Wong wadon rosa salat sembahyang menglebur dosa serayung rayung. Nyongket nyulam nyulam bisa nyunggi. Nyongket nyulam nyulam bisa nyunggi. Wong wadon rosa salat sembahyang menglebur dosa serayung rayung. Widodari ayu batik dari tane. Widodari ayu batik dari tane. Wong wadon rosa salat sembahyang panglebur dosa serayung rayung. Gun, jalur disawer.
Ya tak sawer. Aman. Oh. Ah. Ah. Ra ono sing ngene meneh. Ya alhamdulillah, muga-muga sedaya barokah. Sedaya manfaat. Panjenengan sedaya selalu tansah binaringan ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Ada anak putu dugi dina kiamat beto iman. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakiran yuwafi ni'amak wa fi umazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma iftah 'alaina fathal 'arifin wa wasal malamat wa dhakkirna wa nasina ya Allah ijal auladana dzurriyyatina talabatina min khair al ibadal muslimin maqasidana maqasidana akhirat kun hal wa nasabana ummahatina wa syekhina wa jadina la jamil masyayikh barik bak ya Allah maghfir lahum warhamhum wa fa'fu Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum maghfir lahum Allahumma ij'al qabrahum min jinan Allahumma ij'al qabrahum min qabrihim la rahmatu rasulullah wa aqim wa najil rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadatina rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar sallallahu alaihi wasallam Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahil fatihah siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sallallahu ala nabiyya Muhammad. Sallallahu ala nabiyya Muhammad. Nabiyul qaum bil yaumil qiyamah. Sallallahu ala nabiyya Muhammad. Sallallahu ala nabiyya Muhammad. Nabiyul qaum bil yaumil qiyamah. Timun pahit setan berenang pinggir kali. Timun pahit setan berenang pinggir kali. Nyuwun pamit kondo selawan pakeliren. Sallallahu ala nabiyya Muhammad. Sallallahu ala nabiyya Muhammad. Nabiyul qaum fil yaumil qiyamah. Lambang jambu ingin telu. Lambang jambu kedompol ingin telu. Saya loyo emutan kelewat mau. Sallallahu ala nabiyya Muhammad. Sallallahu ala nabiyya Muhammad. Nabiyul qaum bil yaumil qiyamah. Amin, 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 ya Allah Rabbal alamin. Amin, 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 ya Allah Rabbal alamin. Ya derek jalar, ya derek SD
sampun ngantos samya mungkur dateng napa wontenipun ingkang sampun kula matur matur sewu dateng para sedherek kula ingkang sampun ngeloaken mirangaken atur kula amin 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 ya Allah rabbal alamin. Cekap semanten atur sholawat saking kula sak rombongan mbok bilih wonten kekurangan dan kekuranganipun nyuwun sewu agunging pangapunten. Wasana kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para panitia dimohon untuk tidak dulu pulang. Sekali lagi kepada seluruh jajaran panitia dimohon jangan dulu pulang. Terima kasih.